Berarti berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, kali ini aku arep golek kado karo mbakku, karo Mbak Lipa. Ulang tahunnya Dek Kinara. Guys, undangane. Dek wingi masen untuk undangan karo Mbak Aurel. Mbak Aurel pas dolan rene, guys. Dekne kan namanya Selengender, mbakku ki anak mbakku cerong. Ki wis atene golek kado Mbak Lipa barang, guys. Aku apa nggone Mbak Lipa tak parani, kok tak goncekno. Aduh nih guys, terus aku pengen nembak lipas ya. Mbah, aku mbah HP golek iki lho. Lah aku nonjok tak tinggal mulai sik. Golek apa? Lah ngenteni iki suwi. Kado. Kado. Ya balik kita ya. Lah suwi iki ning kono, gak mek apa-apa. Cek ngenteni. Ya wis saya mulai sik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Guys, aku tak antara sik. Menembak Lipa. Ayo saiki ae. Ya Allah tak adus ya. Mek apa adus? Lah aku ki nonjok tak tinggal jerenem nganu tekok ki mang. Lemes dekne, guys. Gak adus ayu wae, cantik. Ora nyek kok. Mau ke bar nganggo apa iki, Mu? Bar nganggo nganu minyak. GPU saiki. Saiki GPU-nan. Biasane kan minyak anu. Iya wis. Wis aku kontene Mbak Lipa iki nang Mbak Lipa. Iya, gak apa-apa kok. Aku biasanya tak tinggal. Ya Allah Gusti. Cek lemes, guys. Aku ning kene. Enteni. Daripada nganumu tak tinggal rene. Aku balik neh terus unane piye ceromono. Aku yo wetengku lara imu kudu mual-mual. Aku yo lara. Oh iya. Yo nang raup. Aku mah nganu. Mbakku lah tekan salin. Gak sudah mulai ya anaknya pengen melok, guys. Aslinya atene mulai ndek isuk gak sido. Nek isuk kan nganu sekolah ki mang prei wonge. Diprekno mbakku. Dadi arepe pengen melok ngene. Dek Kinoy. Mbak Dewi ya WA aku mu. Tampune lara guys kayak Mbak Lipa menek-menek kudu muang. Aduh ayo, larane lara saiki kudu lara wetenge. Mbok piye ceromono? Kita cari di mana yo? Kita tengok. Lampu itu kena cek di lampu. Orang yang dibuka ini. Lampunya. Ini kudu menek-menek ya. Tapi ya kudu menek guys masih ya. Yes, ndang wedaan. Enggak. Ki iso sacet iki mbakku yo dan mbak aku golekno. Iki lho gurine ternyata ae cek enek mbak. Oh alah, guys aku lagi ero. Iya mbak, kuwi apa? Jadi cukup toh. Cuk mbak. Tidak kono iki. Cuk iki. Ya iki lho sing Dolaran guys. Memasak iki. Iya, Mu. masak.
Mbok iki ketemu tuh dadi rusik. Ih, Iya, aku asine nyopot ana omah iki. Ora tah kelihatan aku. ada. Figurine mau apa imu i? Kak, apa imu? Tapi Apa imu? Apa indimu? pink pink iki lucu. Kayak kok jerene Mbak? Arek kuwe kok sakmu Kak. sih. Kak, aku manut to. Kowe mek apa kowe? Mek apa? Mek apa warti iki? Ngisore terkenal aja enek oh. Ya iya, Iya, kowe iki. dhewe. Banyak banget, guys. Dan rono Banding. oh alah lagi yo. Hmm? Di iki Iya. untuk aku untuk kiai wis praktis wis dengan nombak ya iki enak 19.000 iya Mbak selawatku saya mau uangnya sama Tak bayar aku. nah Oh, mampir ana sini yo. oke iki satu basno mainan naik ya soalnya yo cek kecil lan dorong-dorongan iki mah iya mau Wes to kuwi. Tak dadek siji mbek rasaku. Iya, Mbak. Mbak, tolong, Mbak. Mbak Pita wis mintuk mang Wes, Mbak. Sinto. Mbak. Kok yo. ya Nek kanggo gas kanggo dek kino e. wis bareng ki wong telu iki Mbak Warti barang mbuh ning ndi iki bingung Warti bingung Ayo, 20.000 untuk es arep meneh adamu gede meneh. iya kondang Lele. kondang aku kondang Ada mau sedih. piye ya Allah Gusti lah adanya nabi aku mesti guyang-guyu lah ning omah mesti ada sumpek ya sumpek mesti Mari no. mari kok Dan digarune. ndak mampir dari nih Lahan ngedol gede. Gede tak kan ngedol, Guys. oke sawah-sawah ae bingung golek nih boneka bonekmu ki jaman biyen nek boneka kan kene ya Tapi iya. Ora. kuwi kamu mau beli tuh Lu tak delok aku jero. wes dang balik nih Iya. guys Mangan langsung tuh akeh kok guys ya Allah. Nomor dibungkus. Anake duwe loro. Tak loro. Lah, Kita anakku di sini. piye mau? Yo, kok ora balik-balik, nonjok kok ora balik-balik. Nonjok tapi mbek sesuk neh, guys. Piye? Runcing-runcing apa lah? Icik-icik paling. Mainan aku. Ya, icik-icik ya Allah, ya Allah. Dan cuma mbak kok usah mengatek mau apa? Minta ini mbak lipas nih. Ayo. Tani mbak aku kene loh. Udah. Tani suwi. Itu kan. Kalau kita terus beli nih situ. Terus mbak ini sini. Kita ayo. Makan iki ya. Ambek iki lucu iki ya. Iya. Lucu iki ya. Ya ya. Kita biasa lho. Aku duwe lho. Iya. Wes. Bingung nek guys. Ya, udah mulai sih. Iki apa iso numpak motor Numpak motor apa enak-enak karuan kok. Ora iso dene kalau guys nakal. Aku. Gak usah bungkus. Ya penar tak bungkus. Gak dibungkus sampai paling nek bungkus samamu setengah jam. Iya, suwi. Wis teko omah, aku arepe mulai dhisik, guys. Sapa mu? Sapa mu iki? Tika.
Ora ya, rati kamu. Tonjokan. Ratika.